Ini disik sing seneng banget ini adalah Mbah Kakung Suwajo. Nek ketemu putune teko mesti langsung neng apa sih? Gilir-gilir. Ya gilir. Monggo kita kita ya dungo sami. Dalam arti kita tidak membedakan antara Kristen dan Islam, tapi kita dungo nganggu basa Jawa dan Indonesia. Monggo kita nundukkan kepala, kita berdoa kepada Tuhan Yang Maha Esa agar kita diberikan kesehatan. Berdoa kami. Tuh Yang Dewa, kawula telah ing rada semitan ing mutar leluhur ingkang ngatuaken ruh ngenaken kita sedaya. Ing dinten minggu menika kawula badhe makem sesarengan nedha rejeki sesarengan. Mugi lewat rejeki makanan menika panjenengan kersa ngicaraken sedaya sakit ingkang kita alami. Ingkang diabetes mugi Gusti ngilangi. Kanjeng ngurangi gula niku wonten kalau kita terus di Gusti bilih namung karsa paduka. Namung paduka piyambak ingkang saged mulyaken saged nyehataken keluarga telah lolos kita. Paduka piyambak ingkang saged ngrupunaken telah menika. Amin. Kawula nyuwun Gusti mugi telah menika guyub rukun sakawasi. Amin. Lan migunani dhateng sinten kemawon kang wonten ing insyaallah. Amin. Nuwun atur kawula menika awak kagem panjenengan dan kawula yakin kalau kita terus panjenengan badhe maringi sedaya kang sae kagem kula sakwarga. Nuwun amin. Monggo atur acara. Oh, you keep doing.
Balung gereh.